Lek, pengen dek bengi ndak sholat tahajud. Yo ora tok Pak Bayan. Ngantuk aku ki, Pak. Padahal lo njaluk apa wae iso dikabulne lho, Lek. Termasuk rezeki akeh barang. Ngene wae Pak Bayan. Pak Bayan wae sing tahajud. Angko mendongokke aku ben akeh rezekine, Pak. Kam turu kuwi padha wae mensyukuri nikmat yang Allah berikan, Pak Bayan. Daripada do bingung milih tahajud apa turu, mending tekokke wae karo Pak Detum. Wis yo do mangkat. Ulah kae Pak Detum. Assalamualaikum. Ayo adzan Pak Bayan, wis mancing iki. Waalaikumsalam. Sik sekedap, Dik. Niki Mas Den ajeng tanglet. Niku lho Pak De, wong loro iki do udur mung perkara nikmate tahajud karo wong turu lho Pak De. Ora turu, alasan nikmati Gusti Allah. Dibutuh ra. Pengen dirampungi Gusti Allah ora kebutuhane. Ya nek pengen yo ikhtiar. Jaluk karo Gusti Allah. Syukur sepertelu bengi sing terakhir sebab Gusti Allah janjeni bakal diwenehi penjalukmu. Ngono. Wis yo, ndang adzan. Wis mancing iki. Kandhani yo.